Samar sidik gekmu wenggau boten kadya wonten ing Raja Majapahit Moho Prabu Brawijaya tansah anggawe sagung ing Sentara Prajata Tinandra-Pindha Satriya Krisnabana Pangribo.
Kakang Patih Haryo anak Kuncal. Kula dawuh ati bareng Gusti Prabu. Lan sabuking para prajurit Kyai Adipati Panji Suwulung lan sira Yai Taranggono. Lan sabuking para kadang-kadian kono-kono padha diprayogake lungguh kanthi prayoga. Gusti dawuh bener. Coba dulunen kadang-kadang mukai kabeh padha kompak tenang pokoke. Sedaya menika sampun kumpul dhateng pasewangan aku. Sampun boten wonten ingkang godhang. Busananing apa kuwi nek cara saiki Burgundi? Oh, ngaten. Oh, lavender. Apik tenang ya. Aku ya tukokno ngono kuwi Lah sesuk. iki kalau iki kula tumbas sak kebon kok sampun. Ngono. Ya wis ora dadi boyo apa, sing penting kuncine rukun ya cah ya. Sami sugeng rawuh di
Baratama Gusti Prabu. Dadosaken bingahipun manah sasampunipun sakuling kadang katiyan punika asupan kanthi lola lega nanging bekti kula katur dumateng panjenengan kakang Pati Kula tampi asta kula kalih mugi dados kejejiman sebab ing boten kakalebet durung aturaken sebab punika atur wonten ing ngarsa jinadang dapat sesat-sat kakang Pati hari minaku kula dawuh yenipun kula kepalaken sakuling para mantu lan bupati sakuling para kadina Yai Dipati Panji Sumulung ingkang ijil saking Kadipaten Slebar Yai Taranggono wonten saking Pulau Kamoksa ugi kuda dirasana kuda tirangin ingkang ijil saking Sabojajan lan saking para prajurit sami tempat wonten ing pawiyakanan Daluriksi Gusti Prabu menika ingkang dados tuwa ing pitakon sadaya manah kula awit pejahan menika ngempalaken kadang-kadang panjenengan lan para prajurit ingkang mapan wonten ing kraton Bajawai sejatosipun wonten kawigatsanipun menapa sing wonten wigatos ingkang badhe kula wedharaken dhateng sakuling para kaluwarga Mojopati wonten kawigatosan monggo-monggo kula aturken wedharaken Gusti yen to aturipun telik santen ugi saking para prajurit wonten ing tlatah Mojopati wonten kahananipun kraton inggal ingkang badhe ngembari wonten ing Mojopati dados ing kono-kono kraton Mojopati menika wonten kraton enggal ingkang ngembari kraton Mojopati ngaten inggih mapanipun wonten ing sisih pojok kidul wetan sedaya sami ngendikan yen to praja menika sami kaliyan praja Majapahit ning ingkang kula penggalihaken wonten ngedekaken kraton enggal boten namtok tapak asta dening kula nuwun sewu Gusti Prabu yen to kados ngaten kedahipun dipun bibaraken kemawon piye betul yen to nitik aturipun saking para prajurit lan kulit sandi waca kraton inggal punika ingkang dipun wastani Praja Giri Samaran Yai Dipati Panji Sumulung to dalam ngawas yen to mungguh kapiye Pangapunten dalam sewu Kang Mas Brawijaya yen to wonten praja ingkang ngembari kraton Majapahit yen to mangke kula dipun bibaraken kemawon Kang Mas dibubarke nggih Yai Taranggono kula dawuh Kang Mas silakan dadi panengah Pandhawa kapriye yen to mungguh Yai Taranggono kula menika sarujuk ingkang diaturake Kang Mas Panji Sulung menika dibubarake mawon Kang Mas saguwing para prajurit apa sarujuk yen to Giri Samaran dibubarake Kakang Patih ayo minaku kula diajeng ratu lan diajeng Anjaspo dimikataken dhisik Kakang Patih ayo minaku Nurisi Gusti Prabu nggih kraton inggal punika badhe kula bibarake nanging boten dede sembarangan yenipun maju wonten ing Giri Samaran lajeng kedahipun kula dukung sawijining senopati ingkang dengkung-dengkung ugi sekti wandra guna maka dadi monggo suwun yen to kados mekaten
Senopati punika kula dumuk Adipati Panji Sumulung. Ngapunten Gusti Ratu, Titi menapa? menapa boten lepat pejaman menika dumuk Den Mas Panji Wulung. Kiki menapa panjenengan kados mekaten? Awit yang Adipati Panji Sumulung punika dipun ibaratake tamenipun wonten ing Praja Majapahit. Menika leres ing pejaman menapa boten kasepen. Ing rikala muhun Den Mas Panji Wulung pados garwa kemawon boten nyembadani. Anapa malih kok mrabosa wonten ing Giri Samaran niku. Pangapunten paman menawi jabir. Samenika wonten ing Paseban Agung. Panjenengan tansah mina dhateng Panji Wulung tansah mbeberaken babagan kang rumun. Aku ora mina. Iki babagan prabosa ana ing Giri Samaran. Ora kena sembrono. Nanging kula saguh bibarake wonten ing Kraton Giri Samaran, paman. Sago ya sago wis. Iso nyembadani apa ora? Kakang Pati Hari menak Ya kula dawuh. yen to mboten Panji Sumulung napa Yayi Taranggono. Napa malih? Dimas Taranggono. Lah menika nglampahke mawon mesam-mesem kepanggih pangudya ingkang indah sulistiwa wanita menika anggih niku boten dugi Nuwun sewu Giri Samaran. pawan natih pinangun jati Sing kabeh. panjenengan menika tansah remehake kula. Napa panjenengan boten percados kalian kula paman pinangun Aku percaya. Mengko gek-gek ora tekan yen. cukup. Kakang Pati Hari menak Nggih kula dawuh. sinten kemalih ingkang kula dumuk wonten ing Giri Samaran. Ngapunten. Ngapunten dalam sewu. Wonten ing Kraton Majapahit menika tasih wonten jagonipun. Jagonipun Kakang Sabda Palon Naya Gingga. Kakang Pati Hari menak puncak Nggih kula dawuh. panjenengan ampun geguyonan to. Kula menika boten kegujen. Paman Sabda Palon Naya Gingga menika nak nggih amung ati. Nggih. Napa saged bibarake Praja Giri Samaran? Panjenengan boten pertados. Panjenengan boten kemutan ing rimuhun. Panjenengan menika dugi wonten ing Kraton Majapahit menika mapan wonten ing kepatihan Cita. Nggih. Lajeng sinten ingkang rewang panjenengan? Nggih Paman Sabda Palon kaliyan Paman Naya Gingga. Umpami to boten dipun rewang kalih Paman Sabda Palon Naya Gingga, panjenengan menika kasembatan Mekaten dipun yen to kados mekaten Paman Sabda Palon lan Naya Gingga badhe kula tingali Wangsih Yayi Taranggono. Injih kula dawuh Mas. Sumpah dening panganganing Paman Pati Harya menak puncak. Senopati ana ing Majapahit ing samangku. Bakal ndak bodhongake kelawan Paman Sabda Palon Naya Gingga. Kula Yayi Taranggono. Sira kang biasane cecaketan kelawan Paman Sabda Palon lan Naya Gingga. Kono-kono timbalan. Jih, kula nyuwun dipalingake dumateng panjenengan. Jengan jasmara paita dalap puyengan lan sira
Diajeng Mairowati Endang Rorowati lan Widyaningsih mula karo nengga rawuhing abdiku Yayi Taranggana nimbali paman sabda palon lan Nayagingga diajeng waja ae penana Sukahendra Wina ya Iso akan dawuh, ayo diajeng. ayo lajeng Mairowati yang sing Mas Kemal, ini beda agama mas. Beda agama.
Karo kae ya nduk ya spesial kae lho. Pojok kae Brawijaya Lovers kae. Kae. Gampang iwo. Bocah kok ireng manis. Ayo kasih dulu. Serang manis ireng ilang. Serang ireng manis Spesial ilang. kanggone Mas Dimas. Lho, Wasik. ini bukan. Sebel dalu Mas Pedot. Mas Bukori. Kuwi Mas Bukori kuwi. Ya korai. Wae Bukorai. Sebenarnya mereka adalah CEO besar yang sedang menyamar pada sebuah pagelaran Jagad Krishna Buana. Demi mencapai tujuannya, mereka rela menjadi seekor panjang di pagelaran tersebut. Penyamarannya sudah 3 tahun dan semua orang sudah mengenali. Sini kul. Temu batu dia. Iya, Lambene kul. Sini ngomongin Mas Adit. Tapi sungguh
Yuk. Ayo, apa pamundutane? Oh iya, mungkin ya. Ya, Gampang Kiwo Mas. Sopo sing jaluk, Nduk? Mbak hitam manis itu loh. Oh, Mas. ilang manise garek. Mosok toh? Yo koyo bubuk ono to tadi. Deli, rene yo. Indonesia.
Iya je. Kapriye genmu sakwising guyub anggening lelaki kelawan pun kakak. Saya dateng batos kula menika marep sanget. Ya kene menika ngenipun libur panjenengan menika lagi sampun kebiaraken dateng Mojopahit sayuk rukun Kang. oh ngono. Iya jengan jasmoro. Kula kasuyan dawuh Kang. Nalika semono pun kakang duta kelawan adimu Yayi Taranggono. Iki Nanti dina iki kok durung ana rawuh ana ing pawiyatan agung ya Diaji. nggih sabar kemawon ditenggol lho Kang Mas rawuhe Yayi Taranggono. Lah menika Oh sajake kae wedang-wedang. Ing ngarepun kakang duta kelawan jeneng sira nimbali paman sabda palon naya kinggo. Ning saiki ana ngendi paman sabda palon lan naya kinggo? Pangapunten dalem sewu Kang Mas. Panjenengan ing ngajeng paring duta kaliyan ingkang kadang nimbali paman sabda Malonaya Genggong. Iya. Nanging kula prapta ing mandungan niku boten wonten Kang Mas. Salajengipun kula mrepeki wonten ing gedung pusaka. Ugi boten wonten. Nanging wonten kuciwanipun Kang Mas. Kuciwanipun apa Yayi Taranggono? Sedaya pusaka tindih praja sami murca Kang Mas. Ambalono maneh nggonmu kandha Yayi Taranggono. Sedaya pusaka tindih praja sami murca. Pangapunten Kang Mas. Menampik iji kula coba dulu nek apa pancen bener aturing Yayi Taranggono nggih Gusti. Pancen leres ingkang dipun aturaken kadang panjenengan Taranggono. Kula dulu wonten ing gedung pusaka. Sakmenika pusaka tindih praja Majapahit Pedang Sumpanyana ugi saendahipun tansah murca Sirna tenan Ijen Taranggono maju rada maju nalika semono pun kakang duta lawan jeneng sira kang jaga ana ing gedung pusaka. Engko gek-gek kowe iki tumindak wonten Kang Mas. Kula ingkang lena Kang Mas. Hei Taranggono. Apa pancen kaya ngono kuwi patraping barot? Kula dalam iman Taranggono. Jangan kowe sing nyolong sing nyidra ana ning Bedama. Iya
Kok bila panjenengan paring pidana kalian kula. Taranggono. Jeh, kula ingkang lepah. Taranggono. Nyataning pun kakang luput duwening kadang kaya kuwi. Kakang ora bakal pitaya kelawan wong siji, nanging kabeh dak pitayake. Maju munduring Raja Majapahit ora gumantung wong siji, nanging kabeh rumono kuping. Rumono kupingmu. Rasa kaya mukti sabel pati dateng negari kakang. Hei, Taranggono. Kakang yen ta ora ana Punggawa Majapahit, ora bakal lungguh ana ing kursi Gading Dampar Kencana. Mula aku lak wis kandha kelawan kowe. Majapahit kudu bisa guyub rukun ora mungkin. Punten karo kowe kang dadi don suluping Januya. Kula nedhi kawasan panjenengan. Hei Taranggono. Kowe wis mangerteni iki? Apa paukumane yen to luput ana ing negara Majapahit? Kowe kepengin milik palengganing Kanjeng Rama? Ya boten kapas. Milik kelawan Kamasya lungguh ning kursi lungguh. Ngapunten kula ingkang lepah kapas. Hei Taranggono, wis ana tinulis negara Majapahit sok sapa wae sing luput bakal dipidana. Ora mung pakunjaran, kowe bakal tak hukum gantung kowe. Taranggono, ayo balik. Pusaka Kyai Kudirancang pusaka Majapahit barno. Kula boten ibadah pusaka bebas. Taranggono. Gonku duwening kadang kowe tinimbang kowe dak paten ora ing papan. Minggat. Minggat. Nyataning jagonipun paman minaon cara
sarane. Kula Dipati Panji Sulong tansah keberatan boten nrimake yen to kraton Giri Samarang ngembari praja Majapahit. Kula ados menika kepriye Dimas? Kula nyuwun pangestu panjenengan dipun irit para prajurit Majapahit. Kula badhe ngrambasa wonten ing kraton Giri Samarang. Yai Dipati Panji Sulong Dawa-dawa sira aja kaijenan ana garwane Dewi Mailawati kang bisa sabiyan kelawan jeneng sira nadyan to manik dioning manik-manik jurek Dewi Mailawati Iki kan timbalan dawuh kula Mas. upo isih nggon unduweni kabudayan yen to sabila kelawan garwane Panjenengan ampun gantos. sabiyan kelawan Kula garwane saking kaliyan Mas Panji Sulong. ya wis Dipati Panji Sulong iritan saking para prajurit Bupano Giri Samarang. Kakang Patih Haryo Menakuncang ini kenapa jenengan kok derek Kula badhe nderek Praboso wonten Giri Samarang. nyatanipun panjenengan damel kirang Majapahit sabda malon naya genggong boten wonten kenging menapa panjenengan gadhahi jago itu kados mekaten Kakang Patih Haryo Menakuncang. Turis. Kapunten dalam sewu Gusti Prabu yen to kula anggadhahi lepat dhateng sedaya. Kakang Patih Haryo Menakuncang. Nggih kula dawuh katibaran Niki perkawis ampun dipun entengake panjenengan kedah upati sabda malon naya genggong makaten yang kados katen kula ngerti buat panjenengan.